Dulu terang. Kelas bulan lho. Ini nek sing vitamin iki. Vitamine iso nggere pinter, kebetulan gitu. Saiki ujian. Ini nek kebetulan. Yo iki sih ape tak ngomong karo kowe. Ah, yo ora mungkin, Wat. But ngono iku yo ora masuk akal nek dipikir-pikir sing adul iku sapa? Aku nek si Putri lho, kelas PSG. Yo tak sak pinter kuwi. Lho apa ata EDE selama iki ngombe vitamin kuwi? Ya, iso ae Wat. Makanya aku iki penasaran pengen jajal ngono lho. Nilai PAT iki iso entuk 9,8 koyo Putri kan lho. Kowe iki lagi ngomong apa? Sing mbok omongno lho gak masuk blas to, Cak. Put, aku siji to kok iki pira gede. Alah murah ae 40.000. Lanjut Korawi. Alah tak jamin manjur ki. Iki iso lak utekku tambah pinter. Nyangki dan gage ya kancamu yang pada dideri ben gak nyesel gak kebagian. Hei, aku tuku iki. Barang apa kuwi nang sing mbok tuku? Kowe lagi luar tanang, tapi lo kok segel waras ae. Ojo ngawur kok iki ngono penjual pinter. Apa iya nang jere sapa iku? Wah, saya bukti nyata iki. Ah, apa iya aku ora ngerti. Kuwi entuk barang kuwi kondi nang. Ora siap. Kok pengen ngerti apa pengen ngerti banget? Yo karepmu nang. Ya ojo ngambil sik oh. Sik tau kita nderi iki aku tuku teko Putri PS1 ku lho. Loh, apa iya to? Cah kuwi, cah pinter nih. Oh iya. Lah yo kok aneh yo, Mbak, aku dia atur bareng koyo ngono kuwi. Masa dia pengen nambah saingan ring-ring. Lah iya to, lah pancen si Putri dasare pinter, kawit SD gak tau gak ranking. Masa kur-kur ngombe vitamin kuwi yo? Ya ora mungkin kaya kowe iki kan. Wis bisa dibahas. Kene lho ngayo bareng tugas nang. Wah, males sok-sokan. Oke. Tapi aku kok penasaran ya. Sakjane vitamin kuwi ki apa? Wong sak sekolahan ki ya lagi rame ngomongin vitamin kuwi. Wes sing coba tak dipikir dilungkas siji lho. Hei, Ras, kowe ngerti vitamin
ajaib sing jadul putih kuwi. Iya, aku penasaran karo vitamin S Putri. Kepriye lah awak dhewe teko. Tapi aku ragu, mosok iya iso ngerai pinter kaya si Putri. Halah, wis gak usah. Kayak mikir guys meneh itu. Lan wis gelem mlaku ora Rondi tuku vitamin sing iso nggawe pinter lan wis enek buktine. Oh, dagangan si Putri kuwi to. Ngomong apa kuwi? Dadi mungkin nang ngene ra enek. Wong nek pengin pinter iku kudu sinau, kudu usaha. Pinter kuwi. Ora kok kerja obat. Pun mboten napa-napa Bu. Kesempatan ora teko kaping pindho sinten ngertos badhe minum obat maneka Indonesia saged dadak sumuncul kali Jepang. Oh, bocah saiki ana-ana wae. Iki piye lho Bu cara ngombene? Gampang banget pintar, iso gawe banyu anget, banyu biasa, banyu adem, padakno seleramu ae. Beneran kok vitamin iki. Halah buktine ae. Yo wes sun ya Put, muga ben ngombe iki aku iso dadi pinter kaya kowe. Ya. Deloken cah, bocah-bocah lewat tuh padha duwe vitamin ajaib. Masa bener ya apa sing diomong Denang? Tapi nek dipikir-pikir kok ora masuk akal. Kayak enek sing gak bener karo vitamin kuwi, Cah. Bener kuwi Dul, aku yang mikir ngono. Apa awak dhewe nelusuri vitamin kuwi yo? Bener Din, mosok yo enek vitamin koyo ngono iku. Kan yo ora mungkin banget tuh saiki lang ayo ning kelas Putri. Cah aja kesusu kaya ngono ta alan-alan dhisik. Oh iya, kowe vitamin ajaib Putri kuwi. Iya, iki wis aku ngerti aku ketularan pinter Putri. Aku ora ndelok vitamin ajaib kuwi ora. Composition vitamin C, vitamin D, kalsium. Loh, apa kuwi kok aneh? Deloken. Coba cah cekkan komposisine. Yang ras, suwun ya. Iya. Vitamin C yaiku vitamin kang nduweni sebidang manfaat kayata ningkatke daya tahan tubuh lan nguatke jaringan tubuh. Vitamin C uga penting kanggo njaga kesehatan kulit, tulang lan jantung. Vitamin D yaiku nutrisi kan diperlukake kanggo bantu penyerapan kalsium lan fosfor. Vitamin iki uga duwe peranan penting kanggo jaga kesehatan tulang, gigi, sarta sistem imunitas. Kalsium yaiku mineral penting kang duweni manfaat kanggo pertumbuhan lan pemeliharaan tulang sarta gigi. Loh, aneh kan? Masa iya vitamin C, vitamin D karo kalsium iso nggawe pinter? Ya iya bener sing tak omong mau. Piye awake dhewe saiki mesti ndak kelasé supaya jelas. Sakne yo ben gak akeh ditambah. Yo ben gak akeh ayo. Ayo. Go. Loh, rame-rame iki mesti kowe tuku vitamin ajaib ku to, ya to ora? Iya yo Put. Dewe iki rene apa ngomong tentang vitamin ajaibmu kuwi. Kowe yakin vitaminmu kuwi iso nggawe pinter tur bijine apik? Loh, lek iki pinter aku pinter banget. Aku ora percaya pun nek kowe iki pinter perkara ngombe vitamin kuwi, wong ancen kowe dasare sregep. Bener kuwi Put, coba wacan komposisine vitaminmu kuwi. Vitamin C, vitamin D, ambek kalsium. Kowe ngerti ora, Put? Vitamin lan kalsium kuwi kanggo apa? Ngene ya Put, coba saiki kowe jujur. Kowe kena apa kok sampe kaya ngene, nggodhi bocah-bocah, tak yo rusakne. Iya sih, sepurane sebenarnya aku yo gak gelem kaya ngene. Aku butuh cacah. Lah terus piye Put, kok kowe kaya ngene? Bapak ibuku lagi seret, jadi aku bingung kudu kaya piye. Iya Put, aku ngerti, tapi gak iso ngalala cara kaya ngene iki Put. Iya cah, sepurane. Terus aku kudu piye? Kepriye nek kowe nyeluk cacah sing sedina iki tuku vitaminmu, njaluk sepuro lan balikke duwite. Aku lah jaga dulu dikancani to ora. Iya Put, tenang wae, dikancani kok. Jadi ngene cah, aku DP-ne kate njaluk sepuro di awakmu kabeh. Soalnya aku wis ngapusi kowe kabeh. Sopo?
Aku sebenarnya ngelakoni iki gak tanpa sebab, Cah. Aku keluargaku lagi krisis ekonomi, aku yo kudu bayari lesku. Kurane yo, Cah. Duit kabeh tak balikno dina iki kok. Ya wis gak usah put, duitku kanggo kowe wae. Wis gak apa-apa, Wis gak apa-apa. Duit. Ora usah, Cah, gak apa-apa tak balikno. Wes gak apa-apa put, anggap aja sumbang sek teko awak dhewe. Ya Allah, matur suwun yo, Cah. Sepurane aku ngapusi awakmu kabeh. Iya tuh, rasanya nyetong loh. Iya, Cah, suwun kabeh yo. Enak tau nek nglakoni kelakuan sing jujur. Kejadian koyo ngene iki dijadino pelajaran wae yo cah, aja nganti kepikiran lan nglakoni tindakan-tindakan sing ora semestine.